Kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, mbah kakung, mbah putri, pak gede, mbok gede, pak cilik, mbok cilik, kamas, mbak yu, adik-adik, wabil khusus kaum muslimin wonten tlatah kutha Palagan Ambarawa dalem pinangka sulisarira talanging basa saking kula wangsa alit paguyuban Ngangsu Kawruh ngaturaken matur nuwun tanpa pepindhan awit kerawuhanipun bapak ibu wonten pahargyan ngaji gedhen Ngangsu Kawruh ingkang kala wau sampun kalampahan wonten gedung pemuda Palagan Ambarawa. Masya Allah, antusiasme masyarakat tinggi nggih, kathah ingkang rawuh bapak-bapak ibu-ibu saya ingkang saking Ambarawa utawi ingkang saking sak njabanipun Ambarawa. Lan kula ngaturaken matur jazakumullahu khairan dumateng para panawong krida dharma, panitia laksana, para panitia lan sedanten tiyang ingkang asung pambiyantu panyengguyung awit gangsar lancaripun adicara ngaji gedhen wonten Ambarawa ingkang sepisanan. Matur nuwun, tetap semangat, istiqomah, ngaji lan ibadah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ganjar istiqomah, berkah barokah dumateng panggesangan kita sedaya wonten donya dumugi akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.